Sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam saya aturkan kepada Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang lainnya. Dan gak lupa pula saya ucapkan selamat malam kepada Bapak Kapolsek dan juga Bapak dan Ramil. Dan gak lupa pula saya ucapkan beribu-ribu terima kasih saya kepada seluruh masyarakat Ngarus, Banyulegi, Kecamatan Dawang. Hadirin yang berbahagia, sebelumnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada Bapak Panitia yang bila mana pada malam hari ini bahwa teman saya Mami Okta yang biasa mendampingi saya di atas panggung sini, mohon maaf Bapak, pada malam hari ini Mami Okta tidak bisa hadir dikarenakan kecakup. Hah? Kecakup loh Mas. Dibawa Pak Polisi kemang bodoh ndogone daerah Belahan Rejo. Mohon maaf yang sebesar-besarnya Bapak Panitia. Kosek. Aduh aku ini liwat ndi? Liwat. Aku liwat ndi? Liwat kene loh. Aku dinodai bakul laku uang. Liwat kene. Mencolot ora iso to wong lanang ae kok iki muwan lho. Lanang matamu ngono. Liwat kene. Aduh. Aku kesusu. Aja kurang ajar. Gak apa-apa padha wedoke. Yo, jarene lho wedok lek gelungan. Lek gak gelungan apa ya? Sapam. Padha lanange yo. Lancang. Lho, Dion iki lho. Penaiku seneng mek aku gak teko. Lho, lah apa sih kok aku gak seneng? Iki mang Bapak Panitia niku matur. Mami Okta ten pundi ning ngapunten nggih Pak. Mami Okta ketingaling mboten saged rawuh. Antawis dalu menika Mami Okta kecakup. Sapa mang sing digawa Pak Polisi mang? Ya perkara digawa tok, asline gak kecakup aku. Lah Pak Polisi nek naksir aku digawa. iku mang gak kecakup. Dudu Tibakno. dino dayak. Sumangga Mami. Alhamdulillah kompak guyub rukun nggih. Sami sehat sedaya nggih. Warga pundi menika? Ngarus. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Sehat sedaya warga desane. Amin. Sehat sedaya pamong prajane. Amin. Ugi kunjuk Kanjeng Sepuh Pini Sepuh ingkang sampun rawuh mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Mongko saiki usume wong stres. Lah kene apa kok usume wong bingung. Usume wong susah. Maka nabe Pak Lurah ditanggapno Budi Wijaya. Nggih. Ngerti sebabe wong susah, wong stres. Masalahe napa? Bayaran pancet buwuan. Loh. Patra ya wong duwe buwuan ngene kedelean. Sing gelem kedelean ya kudu gelem balekno. Lah iya yuk. Ayo. Peno iku seneng mek aku gak teko. Apa? Oh, ditakokno karo Maru.
usum karo maru. Yo Nggih. padatan saben nggih menika bedayan Sekarsari kairing gongsoe karawitan Budi Wijaya kang dipimpin Mas Jono. Sesarengan duo Gibas. Monggo Mas Jono. Sesarengan. Dari mana datang lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Sami padha rukun warga desa menika nggih yuk. Nggih, alhamdulillah pinaringan berkah katur keluarga dalem desa menika ingkang sampun ngrawuhaken Budi Wijaya. Budi Wijaya. Acara niki terselenggara kali kerjasama Budi Wijaya TV. Budi Wijaya TV. Ono filme terkenal saiki yuk langsung diputer Budi Wijaya TV. Lodruk komedi humor. Oh, komedi. Budi Wijaya. Kerja bareng dengan channel-channel YouTube yang sudah meliput matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Sound sistemnya yuk. Mas di depan. Sound sistemnya THC Audio. Lighting yuk. Fortuna Lighting makin jos sakota Jombang. Ayo yuk. Ben kak kedelarung-delarung anake dijeluk yuk. Nggih, Mami. Edisi ini apa? Edisi kembang. Kembang. Baik, untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Kiki Amelia dan juga Ning Bella. Temriki ugi kunjung matur sembah nuwun ingkang seniman-seniman saking wayang kulit gagrak Jawa Timuran. Contone Cak Siwur. Nggih. Cak sapa iku mau maneh lali aku ambek bojoku iku. Nggih, Sugeng Rawo, Sugeng Amersani. Oke, matur sembah nuwun kagem rawuhipun penggemar setia Budi Wijaya. Grup Sabu. Mami oke matur sembah nuwun kagem keluarga besar Umi Kenti, Umi saking Balungmojo, Sugeng Dalu, Umi Balungmojo, Sugeng Dalu. Amersani langsung saking channel YouTube-nya Mas Dio. Temriki dipun aturi naminipun Mbak sinten? Tingki Wingki. Niki sinten? Amel. Amel ambek Tingki Wingki. Ning Amel. Anyar ya. Lho, ana bedes menek. Mbok Yongko sabar. Duo kembang api niki. Duo kembang api. Di belakang Ning Bella akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Marsha, Ning Dias. Iki duo apa Mi? Duo kembang gaceng. Ugi matur suwun katur bapak kula Pak Brengos ingkang sampun rawuh, ingkang sampun saking Balung Balung Panggang. Ugi kunjut saking Pak Haji Suut ingkang sampun rawuh temriki saking Lamongan. Nggih, Sugeng rawuh. Ugi apa Didi? Matur sembah nuwun. Saking Asem Gede. Asem Gede. Apa Sewur? Oke Mas Dion. Kayak Wer Mulya lho kon. Sing duwe pentol terkenal bisa hampirno omahe cedhak Kasiwur ora ngampirno Semarang sampai Surabaya wis kadung
bojo sing elek-elek ayu, ganteng-ganteng loro ati. Aku tak ndelek bojo kaya Sewur. Sapa? MC kondange Jawa Timur, MC Manten, MC Campur Sari. Nggih. Sewur kon gak ngerti rupane. Aku roh kuwi ku Sewur iku lak cebok to. Rupane mirip cebok. Cebok lho jedeng kuwi to. Kok gak ruwoke. Iki lho kopian abang iki lho. Sing ndi? Oh sing alus dodo. Sing alus dodo. Oh ngapunten nggih Pak, ngapunten. Ate Kak Sewur gak nyawer, tak idone lho. Duh. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan Ning Rani Asmara dan Ning Nana Salehu. Iki lorit. Primadona Budi Wijaya. Kembang Waribang. Kopi ayabang Cak Sewur gedap pinggire tiwas tak sayang Cak Sewur wis ana sing duwe. Palane sepora dilumpati ajur momor dibelani. Yen duduk sumur kari nyumpere ora melu ngombe. Tak rewangi karuan umur kari senenge wong liya sing duwe. Hei, nyambut gawe dhisik urusan brocok iku. Nyambut gawe dhisik tugas. Mentang-mentang kon gak payu sing payu aku. Kon gak ngerti aku dinyang wong kene iki piro? Piro? 20.000. Lah wis kek noblek ketekan ngono ae. Arek 100. Hah? 15. Bu. Wis kekno timane nganggur. Oh, cangkemku jeber goblok. 15 arek 100 arek. Langsung kemawon mi di belakang Ning Nana Lehu. Sik. Apa? Tancuk arek iki kaya apa? Arek iki kaya kinjeng. Kacamataan putih, kulite ireng. Kaya marbot horen. Di belakang Ning Nana Salehu akan saya tampilkan Ning Ika Rembong dan Ning Ani Kumala. Iki Pak Sewur iki sendakep nyiapno saweran. Lho iki. Iku oleh sendakep ngerti yo. Ambek bapakku pojokan iku lho. Wis rogo-rogo ngene, gatel ta rogo-rogo dhuwit. Kembang Rawe. Bojo gak mulih tengah-tengah rano wate wetane gati liya gati yen tak timbang padha abote duo gapura ambyuk. Di belakang Ning Ani Kumala akan saya tampilkan Ning Ayu Sabdose dan Ning Mariati. Lho kok digandengno?
Nggih. Ning Ayu kali ning Mariatun. Gantine alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo mangan peyek akeh kacange enak bojo duwe akeh kayane ya mek akeh kayane terus mek kebacut mengi lah mek aku seneng duwe bojo brondong kaya sebelah-sebelah iki sampean gelem mas sampean gelem ora pedang-pedangan arek iki goblok sik ngene lho ngomongi tak kandhane brondong kene ngomongi pedang-pedangan enak kok timbang kethek-kethekan kon pedang-pedangan iku enak kayak dikai mobil iku lho mas dikai mobil, dikai rumah mewah. Ya? Sik, rintingane loro. Kok niku kok mobil ambek omah iku rumah samu wis lunas ta. Kredit bank cuk. Lho, meneng kok. Tak golekno sak ndukure Ardi. Aja ngomong sak ndukure Ardi, aku wis rujuk maneh lho. Wong ndelok, Papa maafkan Mami bila mengkhianatimu. Arek ku ngomong geno. Langsung kemawon Mi di belakang Ning Mariati akan saya tampilkan Ning Fikum, Ning Yuni, nanti ayam Rizky ya. Sing duwe jaranan, sing duwe kebaya, sing duwe ceker, duwe kabeh. Oke, baik. Palang sepur Mbak Mariati tak lumpati. Ajur mumur aku tak tresnani. Yo sak lembar godhonge kara paton sabar momong putra Takila nyowok motone gerinting ombo godhonge durung mesti aku melok riko aja mbok keting ana jone apik asline apik Fikum iki dijejerno meni apik asline nggih selanjutnya anakmu sapa iki yuk di belakang Ning Rizky akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya Ning Susan, woi Ning Titin Mustiko Waras, apa le iki ta lho sing duwe candi tikus oh alah cari kamu sumampir pundak
rasane penak legi rasane aku batin bojoku gak Jawa gak ganti anak lho padha lanange lah ngono kok arek-arek kok ngelem apa aja nduk kono ae tanduk kene lho ma cakdar matamu ngono aku diceluk cakdar apa mas jenengku kan Darmini Dar oh cakdar Darmini selanjutnya yuk di belakang Ning Susan akan saya tampilkan Ning Endang Ning Sartini ini gak krotok normal adek gak kopet sampai dhewe pemain sinetron Kembang mbok iki kembang apa arek iki duo Kembang Tebu Watel Semanun segera Mami Okta tampilkan temriki senior saking Budi Wijaya kang sampun rawuh. Ingkang pertama kula aturi Umi Yayu saking Mantub Lamongan. Umi Yayu Sugeng dalu. Salaman Mi nggih. Disambut Umi Mary saking Mojokerto. Sugeng dalu nggih. Niki Disambut dan Umi Irma saking Jombang. Sugeng dalu Mi nggih. Disambut sak lembar donge karo Pak Brengos waton sabar lawan nerimo jos ngetana bali ngulon waton sabar anggonku kelakon kata umbeni yen wis warak mulia kulon sampai tuwek kok tak tresnani aja sampai digawa umong matur semanuwun katur apa suut saking Kembang Bau Lamongan ugi Pak Brengos ingkang sampun rawuh yuk nggih sepina malih matur semanuwun katur warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Ayo diseneng-senengno, didongakno perangkat desane supaya seger waras akeh rezekine. Ben ditanggapno Budi Wijaya. Sesarangan ala artis Bedayan Sekarsari monggo Mas. masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting. Semoga Budi Wijaya Pasek ya. Sugeng dalu Bapak Brengos. Kemalang
jare gede rasa malam mbok banding-bandingno ku pengen ngerti botone bocah kuwi sing marai loro atiku jare mbok rewangi wing atine yo kang sak bendino sapa sing ra ngelu yen to dadi aku bagus pasangan sing sifat koyo astagfirullahaladzim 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 kowe minggat apa tekon tenan kowe balik ning mantanmu iso dewe lunga tinggal keloro sing ora kira-kira saleho Saleho, Saleho, saleho Saleho, Saleho, saleho Saleho, Saleho. terima kasih iki lo saleho iki lo saleho saleho Sampun kapedang temangipun Saleho. Untuk Pak Haji Suud saking Kembang Bau. bote wong lanang yen duwe bojo pituan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mokal bakale urip bebrayat pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane pengen mundur tangapan pengen langsung sare wakati jadolanan sing marai kuatir atine wong lanang mangkong mrono mrene ora gawean kan sasujanan lan uring-uringan oleh kebayang pancen biasane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane kukur tanggapan pengen langsung sare wakati jadolanan lanang yen duwe bojo pituan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mokal
request Gubuk Kasmoro nanti di akhir lawaan nih Bapak ngapunten. Depaki salam karong dari pulau Jaya salam Rama benebu Sari Sugada Tretan sedekah. Ini goyang apa Om ini? Tak buka no Mas.
Dulur-dulurku sesarangan DJ Budi Wijaya anakku lanang Nadia ini thank you bersama DJ Budi Wijaya ayo cak goyang cak Titis terwoco matur semanuwun sepina malih katur para pini sepuh
Praji Sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Ugi matur sembah nuwun ingkang sampun ngekeki kacamata penggemar saking Mami Okta. Yuk, ono informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cah Gendut. Yuk, wong Jawa unen jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling. Among rasa ugi among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Lan kula ning Inga Wijaya Ngaturaken sugeng dalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun.